Indonesia niku wonten tiga, wonten sing berusaha islami nderek Kanjeng Nabi, wonten sing terkontaminasi modernisasi, wonten sing mempertahankan tradisi. Nek cara pamotan ana wong Islam sing nderek Gusti Allah, ana wong Islam sing katut penjajah, ana wong Islam sing manut simbah. Sampeyan katut sing pundi? Halo? Ana sing nderek Gusti Allah, ana sing katut penjajah, ana sing manut simbah. Mulane tahun barune nggih wonten tiga. Wonten tahun baru 1 Muharram, wonten tahun baru 1 Januari, wonten tahun baru 1 Suro. 1 Muharram ki tahun barune wong Islam sing nderek Gusti Allah. 1 Januari tahun barune wong Islam sing katut penjajah. 1 Suro tahun barune wong Islam sing manut simbah. Kira-kira sing paling kathah pengikute sing pundi? Umpama tahun ngajeng niku kok bareng 1 Muharram, 1 Januari, 1 Suro, bareng semua dirayakan. 1 Januari no lapangan sepak bola pamotan. Acarane pesta pora, meriah, kembang api, tiup trompet, nyumet mercon, dangdutan, nekakno artis sing goyangane erotis. 1 Suro manggone no gerumbul sing wingit sing angker kae, ngetokno gunungan pusaka-pusaka metu kabeh isine kesenian tradisional. Lah 1 Muharram pusate no masjid pamotan isine pengajian. Kira-kira sing paling sepi sing pundi? Mulane Bapak Ibu, sami-sami bakdo nglampahi Ramadan, wong Islam Indonesia ki semangate ana telu, ana sing Syawalan, ana sing halal bihalal, ana sing cuma lebaran. Syawalan kuwi semangate santri kaum sarungan. Halal bihalal kuwi semangate priyayi kaum celononan. Lebaran semangate masyarakat awam kaum abangan. Sampean termasuk kaum sarungan, kaum celononan nopo kaum abangan? Ketoke irengan ketoke. Halo? Tak baleni rungokno to sayang. Kula niki wau dibisiki panitia, Abah nanti ceramahnya 25 menit saja. Loh. Syawalan kuwi semangate santri kaum sarungan. Halal bihalal kuwi semangate priyayi kaum celononan. Lebaran kuwi semangate masyarakat awam kaum abangan. Semangat lebaran ki piye? Ngene. Bulan Ramadan dianggap sebagai bulan penjara. Jadi masuk Ramadan ini sedih kaya masuk penjara. Mbah poso meneh. Wonten apa mboten? Wonten ki wonge teko kok. Aku ngerti pokoknya wonge rada lemu. Mlebu Ramadan ki sedih kaya mlebu penjara. Amaliyah Ramadan adalah kerja paksa sehingga hari-hari dilalui dengan terpaksa dan pengen Idul Fitri yang diharapkan apa? Soapan rampunge. Soapan bodone, soapan riyoyone, soapan bare. Soalnya sadurunge Ramadan kan berteman dengan setan. Begitu Ramadan setan di penjara, sedih bolone di penjara. Pisah saulan karo kancane lo sedih. Mulane sing diarep-arep soapan yo setan koncone kuwi dibebasno teko penjara. Begitu Ramadan tamat, seneng Ramadan meh rampung kayak alhamdulillah posone karek kurang 2 dina. Seneng. Mergo iso gandeng tangan meneh karo setan. Begitu Ramadan tamat maksiat kumat. Ramadan selesai ibadah prei. Begitu lebaran ibadahi ikut-ikut bubaran. Wonten mboten sing ngoten niku? Gak ngrungokne. Karena bulan Ramadan nggak boleh makan, nggak boleh minum. Begitu lebaran
balas dendam, makan minum sepuasnya sebanyak-banyaknya, sehingga hari raya menjadi hari-hari diare. Riyaya kedua ketiga do mencret kabeh. Wonten apa mboten? Wonten. Pokoke riyaya kedua ketiga ki mencret. Saiki wong iki kipas-kipas. Ramadan tamat maksiat kumat, Ramadan selesai ibadah prei. Buktekno genane Ramadan kae dilatih salat malam, namanya traweh dan witir. Kuwi tujuane bar Ramadan kan ben kulino salat malam. Lah saiki Ramadane wis bar, nanggone pamotan kene kabare salat malam terus napa prei? Heeh, iya. Genane Ramadan dididik deres Quran. Kuwi tujuane bar Ramadan kan ben sregep deres Qurane. Lah saiki Ramadane wis kliwat, nanggone pamotan kene, nanggone bangun rejo kene deres Qurane lanjut napa prei? Iya. Wong pancen posone ya poso ula, ora poso uler. Poso ula iki piye? Lho, ula iki bar poso tapi ora berubah, ya poso. Tapi bar poso ora berubah blas, jenenge tetep ula, rupane tetep ula, modele tetep ula, kelakuane tetep ula. Wong posone mek ape mlungsungi tok ganti kulit lama dilepas ganti kulit baru, mergo awake tambah dawa tambah gede. Ana ibu-ibu bangun rejo ki posone poso ula, dadi nek poso mau ape ganti kulit, baju lama dilepas ganti baju baru. Bar poso awake tambah lemong, saiki kudu ngireng. Tandane apa poso ula? Nek sahur mangane diwakehi. Ben wareg soalnya kuwatir awane ra kuat poso. Mergo mangane kuwareg kan akhire ra salat subuh. Lah wah apa? Ya mlungker wong ula. Tangi-tangi jam 8 lagi gregeng salat usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati kawanan lillahi taala. Kuwi lebaran beda karo santri. Nek santri kuwi semangate syawalan. Bagi santri Idul Fitri hanya 1 hari, yaitu tanggal 1 Syawal tok, ditambahi til nek digabung dadi tok. Idul Fitri ki cuma tanggal 1 Syawal tok. Ora usah bantah. Kuwi gandengane kok digenti liyane ya elek, tok tol oh elek. Pancen gandengane tok elek tok tol. 1 Syawal ini cuma 1 hari tanggal Idul Fitri cuma 1 hari tanggal 1 Syawal tok. Mergo Idul Fitri ini hari raya kecil, hari raya besar adalah Idul Adha. Mulane wong bangun rejo nek ngarani riyaya bes. Wong kene nek ngarani riyaya apa bodo? Ya wis bodo. Idul Fitri iki bodo cilik, Idul Adha kae bodo besar. Kok iso buktine? Idul Fitri mek sedina, Idul Adha 4 dina, tanggal 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah. Siji karo 4 besar ndi? Mbuh ra nyaut tok. Siji karo 4 besar. Mulane Idul Adha diarani bodo bes. Idul Fitri mek mbeleh pitik, Idul Adha mbeleh pitik karo sapi besar. Paham? Idul Fitri mek ngetokno zakat fitrah, mek beras 2 kilo 8 on. Idul Adha sing sugih kae ngetokno dhuwit akeh nggo lunga kaji, sing sedengan ngetokno dhuwit nggo mbeleh korban. Lah sing ndoprok-ndoprok kuwi tukang ngentekno daginge. Ya kuwi wong sing keplok-keplok kuwi. Nah santri iki kudu adil. Sing cilik ya kudu dicilikno, sing gedhe ya kudu di mohra nyaut tok. Pokoke nek sampean ra semangat ngene iki, ngajiku ya 20 menit tenan. Rumangsane aku angger jeplak to piye? Tenan pokoke sampean angger ra semangat aja nyalahno aku. 20 menit
tinggal ngaleh. Aku ki wis 5 dina rong mulih Bu. Muter Jawa Tengah. Lagek sesuk isuk kuwi aku langsung terbang Kalimantan Timur. Tang dina. Lho berarti padha karo 9 dina ra mulih. Sak umrohan. Sapa ngomong duwe akeh. Ndek sing banter nek ngomong. Rumangsane ora krungu aku. Ora mikir katoke iki. Kene pekoh ra karuan kok. Halo. Mulane nek sampean ra tenanan kok sepurane kula sekedap mawon. Idul Fitri ki hari raya kecil, Idul Adha hari raya besar. Idul Fitri bodo cilik, Idul Adha bodo. Mulane santri kudu adil, sing cilik ya dicilikno, sing gedhe ya digedhekno, aja diwalik-walik. Sing cilik digedhek-gedhekno, sing gedhe dicilik-cilikno. Kaya wong bangun rejo senengane kuwalik-walik, sing ora penting dipenting-pentingno, sing penting dianggep ora penting. Bukti, aku takon jawab. Salat raweh hukume wajib napa sunah? Pinter. Salat subuh sunah napa wajib? Sunah karo wajib penting di. Berarti traweh karo subuh penting di. Anu bangun rejo jamaah subuh karo jamaah salat traweh akeh ndi? Lha gek mengke sing ngomong penting subuh mung lambene sapa? Berarti lak kuwalik to kuwi jenenge. Sing ora penting dipenting-pentingno, sing penting dianggep ora. Mesti bantah. Bah, salat tarawih jamaah akeh ya pantes to. Nek subuh kan wis bendino. Lah tarawih kan setahun pisan, ya pantes nek rame jamaah akeh wong setahun pisan. Ya wis nek ngono bangun rejo kene jamaah subuhe mben akeh. Apa perlu khusus bangun rejo diusulno salat subuhe setahun pisan wae? Wong gregetno. Idul Fitri ki bodo cilik wae, biasa-biasa wae. Idul Adha kae bodo gede, ayo digedhekno. Lah wong bangun rejo kuwalik, wong pamotan do kuwalik. Idul Fitri sing bodo cilik digedhek-gedhekno, anggarane dientek-entekno, jajan renorno, klambi ra trimo pitu, wong wedok-wedok kuwi lho. Sek jalan-jalan, sek hiburan, anggarane dientek-entekno. Begitu Idul Adha kentekan dana nganti do ra iso korban. Katik wong bangun rejo ki senengane nek duwe gawe wah kae wulan besar. Kenek nggo alasan karo tangga-tanggane ora korban Kang, korban apa entek nggo buah. Zaman nek duwe gawe ki aja sasi besar, rungokno. Nek duwe gawe sasi besar entenono bar dina tasrek. Nek wis kliwat tanggal 13 besar. Rungokno. Dongke-dongke kuwi lho rungokno. Ndi dongkene wonten mboten? Sing tukang ngitung-ngitung iki lho. Sing tukang ngitung-ngitung iki lho. Dongke ki aneh kok kadang-kadang temu selawe ra oleh tapi nek temu 25 oleh. Aneh. Sakarepku. Mripatku lo belek. Kowe kok iso ngurusi kacamataku barang lho. Bojoku ora ngatur aku kok. Ngopo kowe ngatur aku? Sik tak baleni rungokno. Sampeyan ki nek Idul Fitri kae anggarane mbok entek-entekno kuwi bodo cilik ya yu. Biasa wae. Dhuwitmu kelumpukno, engko bodo besar mbeni syukur. Nek sampean ora Idul Fitri dientek-entekno bodo besar ra iso korban. Kakean wong duwe gawe alasan entek nggo buah. Rungokno. Sampeyan ki nek duwe gawe mbah mantu mbah nyunatno, ngenteni bar tasrek. Kliwate tanggal 13 nek sasi besar. Nek saurunge kuwi sampeyan padha karo nyaini gawene Gusti Allah. Gusti Allah duwe gawe kuwi. Sing sugih-sugih duwe akeh diundang nang Mekah nang Madinah kono kon kaji.
sing sedengan undangane korban kok meneng lah kok mbok saingi duwe gawe nyaingi gawene Gusti Allah kuwi Bu mulane nek wayah korban kae rapate enek jajal masjid kene biasane nek besar kae oleh sapi piro sapi ngenteni bantuan kok kabupaten ngenteni korban kok gone anggota DPR lah wong bangun rejo sakmene akeh ora godak korban to piye rubuhno kabeh ngono omahe mangkel aku ngene iki salahe ngundang aku lho ayate Quran kae lho sayang ayate Quran kae fasholli li rabbika lho ngono kok sing gregetno ki ajak-ajak tapi dhek dhewe ora tau korban senengane dadi panitia entek-enteki daging mosok sapi 7 wedhus 20 kok kontole ilang kabeh eneng sing tukang entek-enteki la haula wala quwata illa billah iki panitia sing ra genah panitia sing ra genah halo ngapunten nggih mau disensor kalimatnya mau lek wae wedhus wae sapi jenenge apa aku ora ngomong wae wong lho wae wedhus wae sapi ya gara-gara panitia sing ora tanggung jawab kuwi kok halo halo ya Allah ya Karim astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim keperucut Bu ngapunten disensor disensor lah kadang-kadang kula gregeten kayak mbah wis bodo-bodo kok nesu mboten nesu mboten ngemotaken ampun ngantos kuwale ngono lho Bu mestine iki korban iki kudu turah-turah nek cara membangun rejo kene wis ora rampung-rampung iki kok santri niku Idul Fitri meng sidina tanggal 1 Syawal tok nggo apa kuwi untuk bertakabbalallahu minna wa minkum muga-muga Gusti Allah nerima amal kula lan amal panjenengan sedaya amal kuwi cara Jawane laku napa Bu lho ora nyaut amal iki cara Jawane laku nah lakune wong Idul Fitri kuwi ana papat mulane disimbulno nganggo kupat kuwi tegese laku papat ngapunten dadi kupat niku mboten namung ngaku lepat nek cara wong tuwek-tuwek ge biyen kae kan ngono kupat ngaku lepat lontong ala-alane dadi kotong lepet eleke disilep sing rapet dudohe santen sing salah nyuwun ngapunten lho aku nek kon ngene-ngene iki juara trimo tak atik matuk mulane sampai saiki ya laris ae ternyata le kupat niku mboten namung ngaku lepat tapi laku papat iki jane isyarat tapi karo masyarakat dianggap dadi syarat padahal jane isyarat jenengan saged bedakno syarat karo isyarat astagfirullahaladzim wong kene iki ayu-ayu tapi kok jenengan muni saged ngono ora iso ngertos bedane syarat karo isyarat la haula wala quwata illa apa sone iki kurang banter to piye ya jenengan ki ngertos bedane syarat karo isyarat Bapak Ibu syarat itu sesuatu yang harus dipenuhi untuk sahnya ibadah niku jenenge syarat harus dipenuhi agar diterima sesuatu yang harus dipenuhi agar bisa diterima itu syarat kalau isyarat itu simbol yang bisa diambil ilmu dan pelajarannya itu isyarat Allahumma sholli ala Muhammad Duh. Wong tua mbiyen niku Bu
nek mulangi masyarakat termasuk mulangi anak putu niku kathah ndamel isyarat supaya apa? Supaya mancep tur awet ora gampang luntur. Piwulang luhur kuwi turun temurun ngantek anak putu ora ilang nek nganggo isyarat. Biasane ngono. Lah ngene iki sing diarani akulturasi budaya. Lah kuwi ning kono kan ana tulisane akulturasi budaya. Lah kuwi nek nulis keliru akuliurasi. Kleru ye. Lah piye to? Arep dipasang ora di cross check dhisik. Bu, kula pun beberapa kali disuwun ngaji kalih Kesbangpol. Nggih ngene iki gayane Kesbangpol, Kesbangpol sampean. Kesbangpol Rembang ki nek nyuwun ngaji gayane ngene iki diparingi materi. Ya ngene iki, gek nane kae no lasem ki materine pokoknya memasyarakatkan politik, mempolitikkan masyarakat. Piye kae. Wis ngono kuwi mesti dikai materi ngono. Lah aku ki mau munggah ya kaget tak waca fasilitasi pembinaan bidang ketahanan seni dan budaya. Padahal ki kan dudu bagianku. Ya wis ora apa-apa. Agama dan kepercayaan, pembaharuan dan akulturasi budaya. Nah, termasuk membina masyarakat dengan menggunakan isyarat itu bagian dari akulturasi budaya. Tirokno pokoknya ya akulturasi budaya 1, 2, 3. Kok terasi-terasi. Bu, kaya ngene iki le. Kupat setelah Idul Fitri kuwi ana bodo kupat. Nganti sakniki teng ngene Bangun Rejo lak tasik wonten to bodo kupat. Lah iya kaya-kaya kuwi dadi syarat. Pokoke angger bar Idul Fitri kudu ana bodo. Padahal kuwi isyarat bahwa kupat kuwi tegese laku papat. Apa wae? Siji takbiran di malam Idul Fitri, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Loro zakat fitrah, telu salat Id, papat silaturahim. Kuwi laku papat kanggone santri ketika beridul fitri, ora kaya umume wong-wong. Sekali lagi ini isyarat kaya nika lho Bu. Nek nyelameti kematian, duwe keluarga mati selamatan, kuwi mesti ana isyarat jajan namine apem. Kuwi jane kan isyarat wong kuwi asline bahasa Arab afun maknane ampunan. Lah wong pamotan ape muni afun kangelan. Dipek penake ya apem. Nganti saiki nyelameti kematian ini mesti enek apeme. Ten mriki nggih ngoten to? Iya, aku ngerti apeme wong kene iki empuk-empuk ngono. Lek apeme sampean atos ya? Ten pundi-pundi empuk. Lek nek atos watu. Nek nyelameti cah cilik, cah cilik iki kudu birrul waliden. Bekti wong tua loro, diulangin donga Rabbighfirli warhamni wali walidayya kae. Lah wong-wonge ape muni Rabbighfirli wali walidayya angel, Rabbighfirli wali gawe ke jajan iwel. Kowe nek pengen selamat kae yo slametan. Gawe tumpeng lho diarani tumpeng. Kuwi 5 waktu sing mempeng. Nek pengen selamat aja ninggal salat. Tumpeng kuwi dhuwure lincip jenenge buceng. Nek nyebut sing kenceng
nyebut nang Allah apa-apa aja mbok tinggal. Diadai godhong gedang jenenge takir, kuwi tazkir kon ngakeh-ngakehno eling, kon ngakeh-ngakehno zikir. Lha cah-cah iki dipleset-plesetno, tumpeng nek pengen metu kudu sing mempeng. Buceng ben iso mlebu ya kudu kenceng. Mbah cah-cah ngono ku sak karepe dhewe. Wek guyumu kok iso kuwi isyarat 5 waktu sing mempeng aja mbok tinggal. Lemu nyebut sing kenceng, zikir sing akeh. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Orang ngawur para wali, para kiai mbiyen nek ngulangi masyarakat ki. Bu. Ya Allah, terus napa ora iki? Kae lek lha wong-wong e apa muni? Kowe ben dianggap Islam kowe kudu gawe syahadatain. Apa muni syahadatain kangelan yo sekaten. Wong kalimah syahadah dadi kalimah sada. Cetha ora to wong-wong iki. Halo? Masya Allah, wong Jawa ilate kan ngono kuwi to, Bu. Wahing karepe alhamdulillahirabbil alamin. Ra iso ya andulamen. Lho, oke mbok lesane andulamen ning atine alhamdulillahirabbil. Wong jenenge hasbullah celok kasbolah. Abdul Razak Dul Raja. Wong biyen ngono Abdul Majid celok Dul Genjet tok. Astagfirullahaladzim. Bu, bu, iki isyarat. Rungokno to? Ya Allah. Kene apa mlebu nang gone desa, mesti ana bangunan. Wong-wong nek ngarani gapura. Lha iki tujuane apa to? Le masyarakat iki ben guyub rukun, saling memaafkan. Ora usah ngenteni bodo nek saling memaafkan. Kuwi ape mlebu desamu ki ana bangunan jenenge gapura. Kuwi asline bahasa Arab ghafura, maknane pemaaf. Lah ilate sampean ape muni ghafura, angel ya penak gapura. Ra ngandel ya wis. Ngene iki nek mikir suwe padahal. Hoi. Hoi. Para wali ki nek ngulangi masyarakat kuwi jenenge akulturasi budaya ngono kuwi, Bu. Bu, terus napa ora diulangi ibadah kae, ora langsung disebut sholat, disebut sembahyang. Mergo masyarakat mbiyen urung kenal sholat, kenale apa? Manembah Sang Hyang. Wis kulino manembah Sang Hyang ben akrab karo pakulinane, mula diarani sembahyang. Lho, nggon salate ora disebut musola, langgar biar dekat dengan kata sanggar. Mergo nek manembah Sang Hyang kuwi nanggone sanggar pamujan. Wis mbok paham mbok ora ngene iki. Aku ki yo sakjane aku ki yo ngerti nek wong kene iki rupane ayu-ayu tapi ya wis nek wis sadar ya wis. Waktune kari kurang 10 menit. Wes meneng ra usah rewel. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaya ngantenan. Lha niku lek ten nggen kula sampai sakniki sik mlaku isyarat-isyarat. Isine pelajaran. Mbah no kene jajal aku tak apa jenenge tak critakno sathik padha to ora ana kene karo nanggonku. Nganten dilungguhno dekorasi. Wong kene lek ngarani apa dekorasi kuwi? Apa? Oh, dekor. Alah ge piye nek ngarani pade-pade ngono kok. Pade-pade engkeke. Lungguhno pade-pade. Iya to? Lah, pade-pade. Lah iya, gek cilik kowe malah dolanan pade-padean. Ngantene lungguhno pade-pade. Lungguhno dekor. Nah, kuwi terus apa kuwi didampingi pendamping pengapit cah cilik loro cah wedok digolekno sing rupane memper terus
di rias. Mungkin lek ngarani diapakno? Alah dipacaki ngono kok. Kaya klopo lho dipacaki. Dipacaki iki le. Terus mburi-mburi dadi dirias. Abian ya dipacaki, dipaesi, mburi-mburi dirias, bar kuwi terus dadi make up. Nggih biyen ya sing tukang dandani nganten kuwi jenenge apa? Gek biyen. Apa? Paes nganten, dukun nganten, tukang rias. Ngono, malah ana sing ngarani dirias, di make up diparasi kok. Kaya sepeda. Cah wedok loro cilik-cilik sing rupane mirip di make up mirip kaya cah kembar. Kuwi dijenakno kembar mayang. Lah iya pengapit kena apa kok bocahe padha, rupane dike sing rontok mirip, ukurane padha, mben ketok kembar. Kuwi kembar mayang. Kembar kuwi padha, mayang kuwi beda. Padha tapi beda. Nganten loro lanang wedok kuwi tujuane padha, karepe padha, pengen bahagia donya akhirat. Tapi beda wonge, beda sifate, beda kelakuane. Mulane supaya tujuan bahagia donya akhirat tercapai, wong loro sing beda iki kudu saling mengisi, saling melengkapi. Padha karo lampu kuwi tujuane murup. Cara kene murup ta mekan. Nah, lampu kuwi tujuane mekan. Mula supaya iso mekan, tujuane tercapai, kabele loro kudu beda, positif karo negatif. Mekan lampune. Ana lampu kok kabele padha positife, mekan to konslet. Konslet. Lah wong rabi kok padha lanange, mekan to konslet. Iya ya piye carane mosok bentik. Lampu kabele loro padha negatife. Takon aku, mekan to konslet. Lah wong rabi kok padha wedoke, mekan to konslet. LGBT kuwi. Apa? Halo? Diterusno apa ora? Lho pancene wong lanang karo wong wedok kuwi beda. Bapak sama ibu itu beda. Ngapunten, bapak karo ibu itu beda. Bapak itu suka mengecilkan hal yang besar. Kalau ibu suka membesarkan hal yang kecil. Mulane barang cilik kecekel wong wedok dadi gede. Wek guyune merasa aneh-aneh wae. Astagfirullahaladzim. Iki nek ora tak genahno mesti salah paham. Bapak itu suka mengecilkan sesuatu yang besar. Kalau ibu suka membesarkan sesuatu yang kecil. Astagfirullahaladzim. Kok apa itu? Rungokne. Bapak suka mengecilkan sesuatu yang besar. Perkara besar, masalah gede. Ilek kanggone wong lanang dianggap enteng, dianggap cilik. Alah ngono wae kok. Enteng biasa. Wong lanang iki ngono, ngentengno senengane. Padahal urusan gede. Beda karo wong wedok, suka membesarkan sesuatu yang kecil. Masalah cilik, masalah cilik ini kena wong wedok iso dadi masalah gede ra karo-karoan. Leres napa mboten? Lah wong perkara buah ping pindho ra dibalekno. Geger sak bangun reja, nek perlu wonge dilabrak. Enten mboten ngoten niku. Lho ya, eneng wonge saiki nek lungguh sikile sembujung. Lha iki nek ora saling menyadari, wong omah-omah iso bubrah kok, Bu. Masalah gede nek kanggone wong lanang dianggap cilik. Wong wedok kudu ngerti ngono kuwi.
Lah masalah cilik lek kanggone wong wedok dianggap gede, wong lanang kudu ngerti, Pak. Perkara dhuwit susuk iki lho iso dadi perkara gede, Pak. Wong wedok. Nggih napa mboten? Sampean belanjane kok hitungane kurang 200.000. Iso ora diopeni tenan sampean. Adang dhewe aja ngono. Mbah paham to ora ngene. Bu, sampean ki ape blonjo nang pasar, njaluk dhuwit bojo sampean dikei 1 juta, blonjone entek 700.000, berarti susuk 300.000 to? Ngono kuwi susuke balik apa ora? Mbah. Wes. Terus noto ora to iki? Padahal wong rumah tangga ki pengen bahagia. Lah sementara suami dan istri karakternya berbeda, maka harus saling mengisi, saling melengkapi. Karena laki-laki itu rasional, perempuan itu emosional. Laki-laki itu kreatif, perempuan itu sensitif. Ucul yo ben balon murah, tuku meneh. Sing ndangak masih mendur tak dongakno tengkengen ra iso balik. Lah kowe nang pelembungan ucul ndenger kabeh terus aku ra mbok reken ngono. Gregetna wong. Aku ngerti ngene moh budal aku. Wonge ngono kok modele, katanya sayang sama aku. Bu, pangapunten mulane kula lek ngomong sampai teriak-teriak, bengok-bengok ngeten iki gara-gara jenengan ora patek ngreken. Coba mulai awal jenengan anteng kok nek wayahe tak takoki yo jawab. Kula ngomongi mboten sampai teriak-teriak ngeten iki. Ngene iki Bu, nek kanggone wong sing ra seneng terus di-up nanggone media Bu, nanggone medsos Bu, ceramah kok kasar omongane, ceramah kok jorok, ceramah kok bentak-bentak, ngono Bu wong sing ra seneng. Woi, lah kok ngono kowe? Wong kula dikawal banser rame nih ra karuan nanggone medsos saiki. Halo? Masya Allah, jan ra penak tenan kok dadi wong terkenal iki. Ngeten niki mestine lek arep menilai iku rungokno ceramahe secara utuh. Lah iki dimanfaatno karo buzzer kuwi Bu, ngerti buzzer to ora wong tuwek-tuwek iki. Kuwi dipotong sing pas ranggenah misale Bu. Wis diwakai disebar. Apa maneh kena wong sing ra seneng, kuwi dienggo senjata Bu. Halo? Tak terusno to ora iki? Lanang karo wedok ki sifate ra padha. Wong lanang ki kreatif, wong wedok ki sensitif. Wong lanang rasional, wong wedok emosional. Wong lanang kuwi nganggo pikiran, wong wedok kuwi nganggo perasaan. Ayo jawab, wong lanang nganggo, wong wedok nganggo pisan kas. Wong lanang iki nek apa-apa nganggo, wong wedok nek apa-apa nganggo. Mulane nek pas tukaran sak bojone kae, wong lanang nek ngomongi bojone ak ngene, kowe iki mikir to, Bu? Mikir, nek apa-apa ku mikir. Lah sing wedok lek jawab piye? Lah encene sampean ki wong lanang ora ngrasakno dadi wong wedok kok. Kene iki ngrasakno ora karo-karoan. Mergo sing lanang nganggo pikiran, sing wedok nganggo ora cocok ya ora laris kok. Mulane reaksi spontan wong lanang karo wong wedok kuwi beda. Mergo sing lanang nganggo pikiran, sing wedok nganggo perasaan. Omah dileboni ula gobodi keloket. Wong lanang langsung mikir piye carane mateni ula. Golek kayu, golek pentungan, gepuki ulane. Rawani tinggal blayu. Lah nek wong wedok mek nganggo perasaan, omah dileboni ula gobodi keloket, malah gejog. Piye iki nang ula? Ula. Rumangsane nek dienggo gejug ngono terus ulane ngleles mati.
Ape lunga numpak sepur tekan stasiun sepure wis mangkat. Wong lanang mikir piye carane lunga, celingkrik gandul truk. Wong wedok mewek, lho kok keri sepure wis mangkat. Rumangsane nek ditangisi sepur sing wis budali mundur serut ngono. Mapak dheke. Cocok ora? Rungokno iki. Hoi. Bar kuwi sik ana neh isyarat. Nek wis rada erek kae ngantene engko balang suruh. Wong kene ngarani suruh apa surah? Surah. Ya wis balang surah. Surah iki maksude ora kok kesusu pengen roh. Mulane to kuwi sing bener kok iso ngene-ngene. Kuwi sing bener suruh ngangsu kaweruh. Saling menimba ilmu agar suami istri saling mengerti sifat, watak dan karakter masing-masing. Ini bahasanya Al-Quran, lita'arofu, agar suami istri saling mengenal, saling mengerti, saling memahami. Agar aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Ngono. Dadi nek bapak mantuk-mantuk, ibu manggut. Jawab, nek bapak mantuk-mantuk, ibu manggut. Aja nganti bapak mantuk-mantuk, ibu gedek-gedek. Kuwi suruh tuwek dihantemno ngleang kae, wis gedek-gedek, gedek-gedek. Bapake sek mantuk-mantuk, ibuke kudu manggut. Awas ya aja sampai bapake sek mantuk-mantuk ibuke wis gedek. Nggih. Ra mudeng piye? Surah tuwek. Bandemno kan ngleang-ngleang wis gedek-gedek kuwi. Lha wong lanang tuweke delok nek mlaku lah sek mantuk-mantuk. Wong lanang tuweke mlakune delok sek sentuk, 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 sentuk. Kuwi maknane heeh, heeh. Tuwek ondah isih heeh. Lah wong wedok tuwek mlakune lak gedek-gedek kae. Emah. Mulane sampeyan berita kriminal apa tau krungu nenek cabul. Ora enek sing ngono kakek. Takono Pak Kapolsek kae tau nangkap kasus nenek cabul. Ora eneng wong wedok nek tuweke gedhe-gedhe. Sing akeh ya kakek-kakek cabul kuwi. Tuwek sak. Kowe tak aku bantah ra apa-apa tak anteni mumpung aku ora ngaleh. Wes bar kuwi senengne. Lah iki ilmu akulturasi budaya ki yo ngene iki salahe dikai judul akulturasi budaya. Wong ceramahe sesuai judule to. Mosok materi ngene aku nerangno bab sunatan. Ngono lho. Wong sing larang iki model ngene iki. Leh, engko nek ngantene wis erek Bu, ngapunten nggih kiai-kiai kula kalih riwariwi nggih. Ngapunten sanget. Soalnya kula badhe lenggah mesakno sing mriko lho do nyengongok-nyengongok ngene. Karena aku yakin mereka yang datang bukan sekedar pengen dengerin kata-kata aku, tapi mereka juga pengen lihat wajah aku. Udah dari dulu orang sini itu Masya Allah, saya nggak nyangka loh, padahal sekarang banyak penceramah-penceramah baru. Aku berpikirnya paling-paling kamu udah berpaling ke lain hati. Nggak nyangka kalau kamu masih tetap sayang sama aku. Makasih, I love you. Sing tuwek rasah. Ketuwek amel-amelak ngene. Jemberi wong. Lah aku ki ngajak sing enom to, Gus. Lah sing tuwek tambah ndisiki ngene-ngene. Malah enek sing ditambahi. Nah, lho. Mas tok gilani. Nyoh sing tuwek aku mau tak balekno. Ngono kae. Kok terus pora iki engko nek wis erek tenan ngantene lanang ngidekin ndok sampai pecah piar. Lah manten wedok
kok misui mijiki misoi jere mosok nganten lanang ngidiki ndok piar pecah terus wedok misoh ngono mijiki iki artine iki isyarat wong rumah tangga ki kaya ndok bunder ser mumet ruwet rentet jibek judek mesti kathah masalah. Lah suami sebagai kepala keluarga harus bisa memecahkan masalah kaya mecah ndok piar, cari solusi jalan keluar. Istri sebagai pendamping ikut berpartisipasi memberikan dukungan dan doa. Aja nganti wong lanang bingung golek solusi pemecahan masalah sing wedok misoi. Sing lanang wis mumet-mumet bingung mikir iki carane piye lagek tekan omah bingung sing wedok langsung misoi. Mulane nek apa-apa ki ngomong wong wedok, lah nek apa-apa kok ora tau dikandani kok. Wong rumah tangga kok njaluk menangi dhewe nek pendapate kono aku dikongkon manut tapi lah pendapatku ora tau digawe. Ambo ya sekali-kali ki rundingan aku seprono-seprene wis ngalah terus karo sampean kurang ngalah piye aku. Wong wedok ki urusane sak pirang-pirang ya sampean wong lanang penak. Ngono lek nek apa-apa aku ora dikandani kok nek wis kadung kaya ngene iki lagi sambat. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi. Mulane rumah tangga ku ya wong wedok kudu duwe rem cangkem, wong lanang kudu duwe rem tangan. Nek ra ngono mesti bubrah. Wong wedok ya nek apa-apa lebokno perasaan, nganggo perasaan. Nek masalah nganggo perasaan. Nek perasaane ra kuat muntap dadi omongan. Tek. Wong lanang lek enek apa-apa nganggo pikiran. Eneng masalah lebokno pikiran. Nek pikirane ra kuat muntap lewat tangan. Plok sing wedok etek-etek sing lanang plok akhirnya rumah tanggane ya dadi rumah tangga sing mereknya etek-etek. Banyak KDRT kekerasan dalam rumah tangga berawal dari itu mergo sing wedok ra duwe rem sing lanang ra duwe rem. Paham to ora to iki? Maksudku ngene lho sayangku, lek perasaane sampean ki wis ra kuat, wis mesti muntape kudu tek langsung nang direm. Pancene wong lanang rime kudu sing pakem cakram. Lah sampean ki wong lanang rem. Wong lanang wis ora kuat pikirane kae, tangane kudu plok kae. Wis ben kaya reca ngono. Paham? Paham? Ngono carane. Lha iki isyarat. Angel lho golek kiai nerangno model ngene iki. Pengen murah ya bojo nem kon ceramah. Ngeyel. Bu, nah, akulturasi budaya itu juga salah satu metode dakwah para wali, para kiai dalam mengembangkan Islam di Indonesia yang meraih keberhasilan gemilang. Maksudnya akulturasi budaya ini Bapak Ibu, budaya yang ada di masyarakat enggak dihabisi tapi diislamisasi. Tradisi-tradisi yang berkembang di masyarakat enggak langsung dibabat tapi dirawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini jenius lokal, kecerdasan para wali dan para kiai dalam menyelami masyarakat dengan budayanya. Maksudnya ini budaya, ini agama, ini tradisi, ini yang islami, ini yang adat, ini yang syariat. Itu enggak dipertentangkan tapi dijodohkan, enggak dipercekcokkan tapi dipadukan.
Jadi tradisi nggak langsung dihabisi, diislamisasi. Tradisine jalan, ajaran agama juga jalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh nggih, wong biyen ku senengane sajen, ngertos sajen toh? Malah kadang-kadang ngorok wedhus no digawa nggone gerumbul-gerumbul sing angker-angker kae. Lah nek nggoroki ya pokoke angger tugel ndase ya wis. Terus gawe kuwi tumpeng ana ingkunge, macem-macem digawe buah rena-rena kae, ubo rampene, terus digawa nggone gerumbul sing angker-angker kae, dibacakan mantra, dipersembahkan kanggo Ki Danyang Nyai Danyang sing mbau reksa kono kuwi. Lah ngono mbiyen nak ngoten nggih. Ya Allah ra direken kok. Langsung didongani ae. Niki mangke wonten bagi-bagi sarung mboten? Ya wis. Monggo sing ngersakaken badhe kondur rumiyin mboten napa-napa monggo. Aku tak ngenteni sing ngajine tenanan sampai bar. Kula ngertos niki dereng salat asar toh. Ya wis maksimal 10 menit engkas. Maksimal setengah 5 kudu wis rampung. Soalnya jenengan dereng salat asar. Lane ibu-ibu ampun kuatir ora menangi salat asar. Sing penting jenengan wau pun niat badhe nindakake salat asar. Sampun toh? Ya wis. Ampun kuatir. Kula nggih ngertos kok. Nek niki ngajine kesuwen sampai jenengan kentekan waktu ra menangi salat asar, sing dosane paling gede kula nggih ngertos kok. Mulane sabar saantawis, tetep kula paringi wekdal. Ora ngamuk, tambah aku ngaji sajane malah seneng sedelok, mau wis ngenyang 20 menit tok. Tibae ora diolehi ngono. Kula terusno sekedhik meleh nggih. Sajen kuwi ora diberantas total mboten. Rohnya yang dirubah, kandungane Bu sing dirubah, diganti nilai-nilai Islam. Gorok wedhus tetep, tapi ora angger tugel ndase, ana tatanane syahadat maca bismillah. Paham? Gawe tumpeng ingkung tetep digawa nggone nggon sing angker rapopo gorono sik, tapi ora maca mantra ora, ganti kalimah thayyibah, ganti zikir, ganti donga. Lah masak-masakane tetep ning ora sajen kuwi. Sedekahan, as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah kuwi tolak bala ben slamet, mula terus digenti slamet. Understand? Ora dipersembahkan kanggo sing bau reksa Ki Danyang Nyai Danyang, takorup nyaket dateng Gusti. Lho hebate, mulane masyarakat gampang nerima. Ya saya oleh to ngene iki. Isek rohnya yang dirubah, ora langsung diberantas total mboten. Paham? Ya Allah, sing ditiru sapa? Nggih Kanjeng Nabi. Arab jahiliyah mbiyen niku saderenge wonten Islam, wis ana budaya ngubengi Ka'bah, namine tawaf. Saderenge Islam dugi, wong Arab jahiliyah ki wis duwe tradisi ngubengi Ka'bah, namine tawaf. Lah nek ngubengi Ka'bah niku karo uda belejet sambil bersiul-siul, joget-joget, membaca mantra-mantra, persembahan untuk berhala-berhala sing didadekno sesembahan. Nah Islam datang, tawafnya mboten dihabisi, ngubengi Ka'bah tetep, tapi diatur kudu nutup aurat, ora joget-joget, ora bersiul-siul, ora membaca mantra-mantra, ganti ndonga, zikir, tasbih, tahmid, kalimat-kalimat thayyibah. Paham napa mboten?
Dadi kuwi aja mbok anggap ora enek dasare lho wong slametan kuwi. Masya Allah. Bapak Ibu, wong biyen niku ora seneng wayangan. Halo? Masyarakat biyen senengane kesenian wayang. Lha para wali, para kiai iki belajar ndalang. Wong wis pinter tenanan gawe pagelaran sing spektakuler, jagat pakeliran sing spektakuler kae, geden-gedenan. Nah, masyarakat penasaran, do pengen delok, pengen teko. Ana karcise. Karcise apa? Kalimah syahadat, terus wudu. Nah, engko pas mbesake wayang kae, lakone kuwi disisipi nilai-nilai agama Islam. Wong do nyimak, diangen-angen, ya kok masuk ya kok cocok ya kok matuk ya. Ngono. Paham jenengan? Wong gek biyen senengane gendeng-gendeng, tembang-tembang. Lha para wali ki ya gawe gendeng-gendeng kuwi, tapi engko nilaine filosofi agama. Mulane ana gendeng gundul-gundul, coblek-coblek, turi-turi, sluku-sluku. Wis ngerti apa ora? Islam ten Indonesia niki rak mboten sami kalih ten Arab mriko karena kultur masyarakatnya berbeda. Arab ki wonge mantan Yahudi, mantan Nasrani. Lah nek Indonesia ki wonge kang mantan Buddha, mantan Hindu, mantan animisme, dinamisme, kepercayaan, gugon Tuhan, mantan kelenik, sek percaya Nyi Blorong, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Pojokan, Nyi Roro Tengah, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mulane gaya dakwah ten Indonesia boten sami kalih gaya dakwah ten Arab, karena beda acara, beda gaya, beda adat. Mbah rati reken aku kok. Woi, beda acara, beda gaya, beda tempat, beda adat. Jenengan nate ngertos upacara toh? Lah upacara gayane yo ngono kae. Ngono kae, misale iki anggota DPRD iki dadi inspektur upacara. Lah terus nang ngarepe enek komandan upacara iki Linmas. Ya pangkate ngapunten nggih, nek cara urutane kan ya dhuwur DPRD. Ya toh? Lah iki nek ape upacara kae komandan karo inspektur ayo wis padha ngertine toh. Ya wis padha ngertine kok. Wong-wong wis siap dijak upacara. Ngono ku komandane ya laporan nih, lapor. Upacara siap dilaksanakan. Nah, ngono ku inspekture ya njanaki laksanakan. Ora kok ya wis roh, ya ora ngono. Lagi ambok DPR ya dibentak-bentak karo Linmas ya kudu gelem, kudu nerima. Lapor, upacara siap dilaksanakan. Kurang ajar wae wani nyentai aku wae. Ya iki jenenge inspektur upacara oon. Woi. Lha iki mbok anggota DPRD kae dilapori mbek dibentak-bentak. Upacara siap dilaksanakan. Jawabnya mau sithik laksanakan. Nah pancene DPRD, DPR kuwi ora oleh kakean ngomong, sithik-sithik ae, sing penting kinerja nyata. Lha kaya Gus Wafai le, kakean ngomong apa? Ya wis mek pelengeh. Gelendem pelengeh. Tapi sing penting kan kerja nyata. Ngono lho. Timbangane saudara-saudara, nanti jalan akan saya bangun, malah dalane kenekke obak bebek. Apa ngono tambah dilok-lokno wong. Wis ngene nyantai-nyantai ae. Lho, mulane Gus Wafa ki pinter, ra kaken ngomong. Ket mulai pencalonan kae. Mulai pencalonan kae. Mbok aku ngaji no pati diparani. Ngetutno, pengen parek karo masyarakat. Ngono lho, Bu. Karek 2 menit. Leh, piye wi maksude? Bu, wong salame gayane ra padha.
Lah nek ape pidato ya assalamualaikum ngono. Namun ning omahe wong ya assalamualaikum. Jajal ya namun omahe wong nang salamu kaya wong ape pidato assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaget sing di omah. Rumangsane wong edan. Nek petuk kancane nang tengah dalan, "Mbak, assalamualaikum." Ngono. Santri petuk kiyaine, bungkuk-bungkuk, "Assalamualaikum." Ngono. Aku apa pidato kok nek ku salam kaya penyanyi kae. Halo, selamat sore semuanya, kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakin wong-wong buyar, Abah Hansa bento. Apa salah nek ku salam? Ora, salah gaya. Wong ape ceramah kok gayane kaya ape nyanyi. Paham? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Oi. Lah mulane para kiai sukses lek berjuang nanggone masyarakat iki mergo pinter ngemong, ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Sing ngentut mburi ngarep didarani. Bu, jadi akulturasi budaya, pendekatan persuasif, merangkul, menyentuh rakyate, masyarakate akhirnya manut. Mulane kiai mbiyen ki dadi panutane masyarakat. Mergo apa to? Carane ajak-ajak masyarakat niku sae, masyarakat niku tertarik, masyarakat niku simpatik, seneng Bu. Mergo carane apa? Pendekatan persuasif, carane alus, ngono. Sehingga masyarakat seneng. Kok apik ya carane wong iki nek ngulang. Ngono lho Bu. Paham nggih? Mulane akhire terus kiai dadi panutan. Mergo apa? Ngekeki contoh. Nyenengne nang masyarakat kuwi. Sampai wong biyen iki apa ae mara kiai. Anak nakal mara kiai, bojo rewel mara kiai, utang akeh mara kiai. Wong ge biyen lara mara kiai, ape nyunatno ape mantu mara kiai. Nggih mboten? Lho. Biyen ngono. Jadi kiai niku betul-betul menjadi solusi dari semua problem keumatan. Wong biyen duwe anak nang nakal mara kiai, Mbah Yai nyuwun berkahe anak kula niki nakal 17 derajat kaya fadilah salat jamaah niku lho Mbah Yai. Pripun niki? Enek bengi salat to. Anakmu sing wis turu kuwi dongakno, kowe wacane Fatihah. Terus tambahi alam nasroh ping 10. Suwukne mbon-bonane kuwi nggih nyuwun nanggone Gusti Allah anakmu ben ilang nakale, waras nakale. Lho, biyen ngono kok. Bojone meteng tuwa. Wis 11 wulan kok ora lahir-lahir. Mara yai. Yai niki bojo kula lek mbobot pun 11 wulan lho Yai kok dereng nglairno. Cidukno banyu wudu sing biasa nggo wudu santri kae. Kok gebyurno wetenge. Wacakno apa dongani karo kiai goyangno wetenge ya langsung perocot kok wis suwuk pendobolan. Nggih Mbah Yai untuk kula sakit Mbah Yai rene tak suwuke godhong pari godhong waloh ora mari tambah aboh waras sih. Mbah Yai bojo kula cerewet pol Mbah Yai kula mbelenger ra tau bener kula niki nomah salah metu salah mangan salah ramangan salah diomengi bendina cerewete pol nyuwun dongane nggo mbungkem cangkeme wong wedok Mbah Yai dikeki padahal kiyaine lagek bar dicelatu bojone kiyaine lagek bar dicelatu bojone ngono ya dikeki. Gampang wi wacakno kae le sumum bukmun omyum fahum lah yarji. Padahal wi bungkeman cangkeme kirek.
Gumbungkem. Lho ngono ku diwacakno tenanan saking mantepe ya waras kok. Waras. Nek urung mari rene neh ngono. Gek biyen ngono Bu. Mbah Yai utang kula kathah niki. Ben gek nang cepet lunas pripun Mbah Yai? Ya ngene-ngene rungokno. Pengen cepet lunas to? Nggih Mbah Yai. Wacakno ayat kursi. Ping 1000 ra nganggo ambekan. Lunas sak wong-wong. Ora ngene lho kuwi sing pengen lunas utange maca ayat kursi. Wes engko nek pas wayahe kalimat mandalladzi yashfa'u indahu kuwi waca sing dawa. Indahu karo mbayangno wonge. Wong sing mbok utangi kuwi lho. Mandalladzi yashfa'u indahu kangto sing mbok utangi kuwi kok mandalladzi yashfa'u indahu bakti illa biiznih ya'lamu ma baina aydihim. Es wonge digawe lali ra ngira akeh. Kae metu wenteng ketoke utange akeh kae. Ape langsung praktek kae ketoke. Gek biyen kuwi saiki kiai mulai ditinggalkan. Saiki nek anak nakal ora mara kiai psikiater. Saiki ngono gua ya. Nggih napa mboten? Halo? Bojo mbapa tuwa ora lahir-lahir, ya dokter spesialis kandungan, SPOG, spesialis ogok-ogok. Spesialis kandungan. Utang akeh ora mara kiai saiki, koperasi simpan pinjam. Masyarakat wis ngerti kiyaine dhewe utange akeh kok. Lah Bu, iki sing sukses sampai dari pendidikan yang model seperti itu lahirlah tokoh-tokoh bangsa, pejuang-pejuang Indonesia dari pendidikan semacam itu. Akhirnya sukses ngono. Dadi apa sing digoh ki atine mergo saelek-eleke wong mesti ana apike. Dadi sing dimanfaatno kuwi apike kuwi, sing digoh kuwi apike kuwi, ngono lho Bu. Saelek-eleke wong mesti ana padha karo saapik-apike wong mesti ana. Padahal ora cetha wonge apike sepiro eleke sepiro kan ra jelas. Lah nek kadang-kadang wong-wong do bingung kae nek eneng wong mati terus modine takok derek-derek almarhum niki awan apa sae, bingung. Wong kene biasanya pripun nek jawab? Yo engko sik yo nek wonge apik tenan mbok sekseni sae. Lah nek wonge elek mbok sekseni sae apa ora dituntut sampe no akhirat. Wong sampean iki saksine Gusti Allah no bumi. Ngono lho. Tapi ngene iki sampean yo aja terus bingung. Pas modine takok almarhum niki awon apa sae, ya mbuh Den, ya kadang-kadang apik, kadang-kadang elek jenenge wong kok. Ya mbah ya aja ngono. Pokoke nek wonge salat ya sae, nek wonge ra salat wis meneng Pak. Wis ngono ae, nggih. Nah utawa ya modine ra usah takok. Modine ae ra usah takok. Monggo dibidalaken ten kuburan wis. Keluargane protes, "Den, kok ora disaksekno, Den?" Lali kok. Timbang kasus engko wong-wong bingung apa jawab sae kok ora salat, dijawab awon kok musuh tangga. Gak bingung. Nah, mulane tujuane kula sampean urip niki dadi wong apik, wong bangun reja iki kaya sawah, ya ana parine, ya ana sukete. Nggih mboten? Mbok sampean sing ditandur pari mesti katutan. Sampean pengen panen suket apa pengen panen pari? Nah, mula parine diopeni, sukete diresiki, apike diopeni, eleke diresiki. Panene apik engko. Parine mbok openi tapi sukete ora diresiki. Kebulet suket. Apik diopeni, elek ora diresiki. Entek. Bu. Ayo saiki nyaut. Parine di la haula wala quwata illa billah. Ngono nek diarani oon mangkel,
parine diopeni sukete diresiki apike diopeni eleke dires sing banter parine di sukete di eleke di kok iso openi iki lho resiki apike diopeni lho mbantah lha diwalek apa lha aku jenenge tes kecerdasan aku pengen ngerti sampean ki cerdas to on tibake wes jam 4:30 ki ya wes kene sing njaluk sarung kene wes nek ra diceluk rasah rene sik endi mike Gus Ahmed Gus niki Gus halo ditambahi Mas volumenya ayo cepetan mike didekatkan ke mulut terus gak oleh diturunkan mike ayo namanya siapa Nando pengen apa sarung genah langsung pengen sarung lho sama langsung aku bah mesti wis siap tampil toh apa tampil apa Andan apa Andan model Arab model Mekah model Madinah biasa maksudnya biasa ki piye ya biasa ndek jajal engko nek apik tak kei sarung nek ra apik takon medun neh aku saiki mau dibleduki cah cilik-cilike lha do munggah tibake mau njaluk sarung karo sangu aku tuwek kok biduki cah cilik ayo ndang adzan karungono ya rono ae kok iso wis madhep rono ra apa-apa anggepen kono kiblate nggih ayo Allahu Akbar yang dan model ndi iki Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wes ndo adzanmu biasa kok liyane adzan iso apa neh Abah mau ngomong apa? Mic-nya nggak boleh diturunkan. Liyane adzan iso apa neh? Komat Hah? Liyane komat. Salawatan Duduk dulu. Abah udah ngomong mic-nya nggak boleh diturunkan. Duduk dulu. Ayo kamu. Nanti kalau kayak Nando, mic-nya diturunkan gini, langsung tak suruh turun. Nah, hadap sana. Mau tampil apa? Solawatan penak pora solawatan wis banyak nduk nek ra penak langsung tak suruh duduk ayo jajal jus sama kamu ora kakean jus sama jus 15 aku mau ndang solawatan sik tak rungokno wis ayo to Bapakku NUI wis medun kon solawatan kok bapakku solawatan ya Allahumma kamu mau tampil apa pidato bisa Yasin bisa apa Yasin bisa pidato bisa pidato wae duduk kamu duduk bahasa Indonesia apa bahasa Jawa bahasa Indonesia ayo jajal mulai ndang ayo uhayyikum jami'an langsung salam ae waktune wis mepet assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahi masyaallah la yasuqu khaira ilallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Suwan pembukaan Endo. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Kok isine pidato masa widik. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tambah sholawat sik. Allahumma sholli ayo. Hah?
Mboten saged. Mboten saged. Ya wis langsung pidato nggih. Hadratal muhtaramin. Dumateng para alim ulama sesepuh bini sepuh ingkang kaula hormati. Sae. Dumateng Bapak Muid selaku DPR daerah ingkang kaula hormati. Bener gemeng rong tak sebut Pak Muid. Matur suwun mbok sebut saiki ya. Dumateng Aba Anza ingkang kaula takdimi. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya ingkang kaula hormati. Dumateng Bapak Kapolsek ingkang kaula hormati. Dumateng para rawuh ingkang kaula hormati. Gus Wafa kok ora mbok sebut. Dumateng Gus Wafa ingkang kaula hormati. Yang pertama dan yang paling utama, mari kita panjatkan rasa syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya sehingga kita pada hari ini dapat berkumpul di tempat yang sebaik ini dan juga waktu atau masa yang seindah ini. Tak lain dan tak bukan karena keagungannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat beserta salam semoga tercurahkan ke pangkuan beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat dan keluarganya. Amin. Pakai amin, Dok. Lanjut. Hadirin yang saya hormati, pada kesempatan kali ini izinkan saya untuk menyampaikan pidato yang bertema berbakti kepada kedua orang tua. Penting. Sebelum saya berpidato, saya akan berpantun kepada kedua orang tua. Iya pantune. Cari peti di tengah gua, guanya gelap tanpa pelita. Mari berbakti kepada kedua orang tua, sebab tanpanya kita bukanlah apa-apa. Islam menempatkan dan menghargai orang tua sampai Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dalam firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu al-ayah. Wis nek ra hafal al-ayah. Tekan mriku. Nggih bener, tekan mriku. Yang artinya kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Quran surat Al-Ahqaf ayat yang ke-15. Hadirin yang saya hormati, untuk sesaat mari kita renungkan, sudahkah kita berbuat baik kepada orang tua kita? Sebatas mana kita menaatinya? Di saat yang sama orang tua panggil kita untuk melakukan sesuatu. Di saat itu juga orang tua kita memanggil kita. Di saat itu juga ada suara HP berdering. Kebanyakan dari kita akan berkata, "Entar mak, ini saya mau angkat telepon dulu." Kosek mak, kosek. Nah, disitulah kehilafan kita. Padahal kita belum tahu itu telepon dari mana dan dari siapa. Kita sudah menomorduakan mereka. Itu pun tidak seberapa dan tidak menyakitkan, asalkan kita berusaha membuat mereka senang dan bahagia. Dan tidak ada sesuatu yang paling menggembirakan di hati mereka daripada melihat anak-anaknya yang dapat menyenangkan hati. Berbakti, taat, sopan santun dan cerdas. Begitu juga sebaliknya, tidak ada sesuatu yang paling menyedihkan di hati mereka daripada melihat anak-anaknya yang durhaka, pembangkang, tidak sopan lagi bodoh. Nah, makanya berusahalah menjadi anak yang dapat menyenangkan hati kedua orang tua kita. Betul. Apabila kita sudah dapat menyenangkan hati kedua orang tua kita, maka kita insya Allah termasuk anak yang solih dan solihah. Amin, amin, Allahumma. Ditutup.
Saya akeh. Sedikit. Oh, sedikit. Kesimpulan dari pidato saya ini Ya. adalah orang tua merupakan sosok yang paling berjasa bagi anak-anaknya. Ya, bener. Kesuksesan dan kejayaannya bukan hanya karena jerih payahnya, Ya. namun banyaknya dukungan dan doa dari orang tua kita. Hadirin yang saya hormati, cukup sekian yang dapat kami utarakan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wes. Pisau diasah pagi-pagi, Apa tiga apa esok-esok kok ngungkal gaman. bawa ke kebun untuk membabat. Oke, babat. Berakhir sudah pidatoku ini, Ya. semoga bisa memberi manfaat. Nah, Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.